Negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Mbok kira aku muni nek aku ora ngerti surasaning Nawala, mbok kira kuwi aturku tenanan? Ora. Itu tenan iki. Mbok kira dagik-dagik aturku iki mau tenan. Gak. Gak babar pisan ora. Pancen wis tak ajangi jembaranane aku tekan kene iki arep gawe kisruh. Mergo aku arep nyoba sing jenenge Prabu Kresna ki jare titih Sang Hyang Bathara Wisnu jare ndek senjata cakra jare ndek pusaka ampuh. Kepasan ning sampeyan. Sampeyan ki jare ratu sing kondang galake, sampeyan ki ratu sing kondang wengise. Ndek pusaka jenenge Nenggala. Cangkeman. Iblis lan suksma mangadili luwe. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara wong bawana langgeng sinunggi datanawrat. Ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa. Kakang Patih Kresnengkara. Ayo ndadekake kaget pekenira si Kakang Patih Udawa. Wondene sira ingsun piji ana ngajengan manira. Kakang Patih Udawa. Nun inggih diwaji sembahan kula. Pengayoman kula nring Madyapada prapting delahan. Gusti kula sinuwun marang Ndrawati, sinuwun marang Sri Bathara Kresna sinuwun. Wanler sabda tama paduka njeng sinuwun amiji dhateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan. Ing jawi sanget damel kuwatosing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka. Kanjeng sinuwun manah kula tebih saking raos kemarasan. Wontenipun namung ayem-ayem tata titi yang tentrem. Salebeting manah bingah tanpa wami kepareng kula nyadong dawuh timbalan paduka Kanjeng sinuwun. Nun inggih. Ya Kakang Patih Udawa. Marmane sira ingkang dak piji minangka dadi badal wakil ingsun marata diagi. Pranata tata rakiting kaparajan negara ing Ndrawati. Aturna marang panjenenganing ingsun sak mendhang aja nganti ingkang karempin. Kakang Patih Udawa. Menawi paduka ndang tata rakiting kaparajan negaring Ndwaraga sinuwun. Tartantu sadotan badhe nguci wandi. Para kawula samya sayek seka kaptiakari luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ndwaraga. Mandhapipun dumateng Sang Hyang Prajuritan ingkang boten kendhat donya tansah gladhen ulah kridhaning kaparang. Sawanci-wanci praja paduka Ndrawati katemping marang muka tartentu boten badhe anggep kunca paduka Gusti kula jeng sinuwun. Ingkang abdi kepatihan remuk kasawrana. Putung semangga kabandhemna sinuwun. Nun inggih. Ya Kakang Patih Udawa. Gawe bombong sarta gawe marem tiasing ingsun teka jangkep kang dadi aturmu Kakang. Ora lewat pakaryan kang utama wae tindakna selawase urip. Nggih, sinuwun. Sedaya menawi sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala nanging dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhaping padha paduka Gusti kula Sang Rata Sinuwun marang Ndrawati. Ya Kakang Patih Udawa. Marmane Kakang Udawa atur bekti marang panjenenganing ingsun ora lewat tak tampa tiba padha-padha ya Kakang Udawa. Prayoga nunggon mung ngadhep ana ngarsaning ingsun. Ya sampun boten kirang prayoga. Ya inuk. Ora mengko sithik kadangipun Kakang Dimas Ndarabaruji. Setyaki nggon musuhan ngarsaning pun Kakang padha kanthi raja sak pratamu. Kadangipun Kakang Tambak Yuda. Dunamin pasang Kalimantabi tinepin ngila duni dumaweng tawang towang sinabeteng ngila-ngila tinepin saking siku dendaning Bathara Koko Prabu para batu kami dateng wiswanipun kang araying swala bumi pun sencaki sowan kula boten panggelangan setunggal punapa kemareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Setyaki sih diatur bekti ana ngersaning pun Kakang. Ora lewat pangestuning pun Kakang wae tampanana Dimas Ndarabaruji. Kawula nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Koko Prabu dadosaken jejimat pagesanganipun Kang Rayi Ndarabaruji.
prayoga nunggon mulunggu sampun boten kirang sekeca. Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama. Sewelpan aturipun ingkang Ayindrawati tadah wadana mbok bilih ngantos arandhat anggen kula nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Kuciwa tiasing manah paduka mestinipun ning atasipun paduka rawuh wonten Praja Negaring Ndrawati teka kula mboten misungsungaken menapa-menapa. Katidhek rawuh paduka mriku sengkan-sengkan datan pepuboyan. Datan maring cecoling saderengipun mesti kewala menawi ingkang Ayindrawati mangertosi bilih paduka Kanjeng Koko Prabu mriku badhe rawuh wonten Praja Negaring Jenggalapura. Tartentu ingkang rayipun Sri Bathara Kresna arsa ngrakit krita kencana kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hirmawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Nanging ewa semanten Koko Prabu gandeng sampun watawis dangu rawuh paduka wonten Praja Negaring Dwaraka keparenga nampi asung pudya pangastawa tuwin pambagya rarja kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwaraka ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Ngrawaya Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Walah dalah. Ya Kresna aja walang ati. Ya senajan tok piye wae kananing pun Kakang. Anggonipun Kakang sowan ana ngersani Kyai Prabu Kresna ing Ndrawati. Mungguhmu iki kurang prayoga, mungguhmu iki kurang pantes yen to dipisungsungake ana ngersaning pun Kakang. Nanging Kyai, kaya ngapa gedhening rasa panarimaku. Najan aku kuwi urip ora madheg nalendra wae, aku wis bungah. Najan to aku urip ora nyanding garwa Prameswari, najan to aku gesang ning Madyapada iki ora lungguh ning dampar kencana ning atiku wis tentrem. Inggih. Mergo ngene. Tak rasa pun Kakang iki saya ndak letuwa, ndak umur, ndak sepuh. Ngono. Pun Kakang iki ora arep nguber kadonyan. Menapa mekaten? Iya. Syukur binagi sewu. Mangayu bagya sekedhi jumurung Koko Prabu. Ya. Pambagya raja Satapudha pangastawaning siyai adi wis tak tampa Kresna. Ora lewat pun Kakang ngaturake salam taklimku wae katura ana ngersaning si Adi Ndrawati. Kresna. Ya sampun sanget anggen kawula pundi. Damel bombong casipun ingkang rayi pun Padmanaba Koko Prabu. Koko Prabu. Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Najan ingkang rayi pun Setyaki ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu Balarama. Yo. Kadangipun Kakang Dimas Garbaruci Setyaki wis tak tampa. Ora ana pangestuning pun Kakang wae tampanono siya diatur bekti ngersaning pun Kakang gawe marem atine wong tuwa. Sampun sanget anggen kawula pundi. Boten langkung. Kaprayogan lenggah padukan Koko Prabu Balarama. Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Setyaki kaya ora kurang kepenak. Nun mangke sinuwun. Sanajan ingkang abdi kepatihan pun Udawa, kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa iki kasinggihan mekaten. Jagat Dewa Bathara Kakang Udawa. Ya enak nuwun wonten timbalan. Sadurunge aku matur karo Kakang Patih Udawa, pancen wis tak tata arasaning atiku. Nggonku ngrakit ukara aja ngasi gawe boreh atining Kakang Udawa. Merga apa? Jagat iki wis padha nyekseni. Wong sak negara Mandura luwih-luwih Ndrawati wis padha pirsa, wis padha ngerteni, wis padha meruhi yen to Kakang Udawa kuwi tinemu werda. Tinemu kadang werda saka Baladewa. Merga ngeling laban nalika uripna ing Widara Kandhang. Cilikanku tansah mbok kudang sartane tansah dimong dening bapa sagopa. Mula sing gedhe pangapuramu aja lara ati, aja kagol ing panarima. Yen to Setyaki sing ngaturake sembahan kursane Baladewa tak tampa kuwi lumrah. Jernyatane Setyaki kuwi kaprenah adhiku. Nanging yen to kowe kuwi kakangku, mula ya Kakang Udawa. Aja lara ati.
kowe ngaturke sembahmu ora tak tampa. Waduh. Dosa menapa ingkang sampun kula sandhang sinuwun. Lho, ngene. Iye kados pundi? Aku mau wis matur. Iya. Sepisan ngene iki labuhan nalika urip ning Widara Kandang. Lelabuhanmu gedhe tumrap Baladewa. Ping pindhone. Miturut umur yen to dipitung saka yuswa Udawa kuwi luwih tuwa tinimbangane Baladewa. Mula apa jamak lumrahe, apa pantes ning atase wong tuwa kok ngaturke sembah ana ngersaning sing nom kuwi malah mengko aku sing kuwalat. Nanging paduka menika Nalindra, ora urusan. Aku ki luwih nom tinimbang Kakang Udawa. Mula sembahku tak jaluk tanpa nono, sembahmu ora tak tampa Kakang Udawa. Waduh, iya. Wae iki sampun sinuwun. Kula mriku menawi sampun midhanget paduka ngendika santak menika kaya teng ketoprak. Ketoprak. Lha mbok dipirsani piyambak to Kang Yayi Mas. Piye? Koko Prabu Baladewa menika sampun ngagem lipen no. Kaya abing mingir-mingir kaya seragam wiyaga. Kaya wong bar ndahar bayi ngono. Kuwi aja aneh-aneh. Wong mboten niku walat wong wau pun ngatur kesembah teng kula. Isinipun menawi menika estu lair lan batos kula tampi najanto dawa sami-sami. Lah ngono kuwi. Nah iki. Lah syukur alhamdulillah. Udawa ki nang omah dindas-ndaske karo bojo. Nang omah kon isah-isah kon gosok. Numbah-umbah. Weh lah, ya ngelingi uripku ki melu mara tuwa. Iki kedaton pasewakan kok malah nampa sembahing Nalindra. Weh lah. Anu sinuwun mbok mengke di sertifikatke. Ajeng kula pajang teng omah ben bojo kula niku mboten wani kalih kula. Kakang Udawa, wonten dawuh. Tak kira yen tobat perkara garwa ya bojomu ya garwaku. Iya. Kuwi wis ora iso di obah-obah. Oh, nggih mumpun. Lah nek mriku mawon mboten merantasi sangsaya le kula nggih sengara. Lah iya, ha inggih. Mung gumantung rasa panarimamu. Ha inggih ngaten. Kresna kula wonten timbalan. Kresna, mriko napa lah kula niku yo nganggo kresneng kara ngoten nggih kula niku yo kresna kok. Ya kresna kula wonten dawuh Koko Prabu. Mesti wae tuwa tandha pitakon sajroning atine si Adi. Iya. Apa to darunane lan apa sababe pun Kakang iki ora dajaben sowan ana ing Prajanegara Ndrawati dina sak mengko pun Kakang sowan ijen tanpa rowang tanpa kantha uga tanpa kandhi. Mesti wae si Adi wis nyakra bawa yen to sowaning pun Kakang iki sajak semu gembol wigati. Mula aku njaluk Purbawasesa ngersaning Yayi Prabu Ndrawati. Pun Kakang tak maju. Tak mingset nggonku sowan merga ana perkara ingkang bakal tak aturaken ngersaning Yayi Prabu Ndrawati. Kresna. Koko Prabu. Kula ngrumaos sinajan kula jejer Nalindra wonten negaring Ndrawati, nanging menawi kula nampi rawuh padha Kanjeng Koko Prabu Baladewa menika tartentu sadaya wekdal saha Purbawasesa najan kula Nalindra nanging kawon kalian perbawanipun padu Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Ayo. Iya. Pramila wekdal kasumanggaaken ingkang rayi badhe nungsung merton nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika padu Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Kanjrah ingkang puspita rum kasilireng samirana mrek sekar
kadung ko ngas kandanyo maweh raras retnaning triya walah ya jagat pangestu Ngrawayau Bathara jagat Kresna kula wonten timbalan Koko Prabu sepisan sewanipun kakang iki tetinju marang kararjaning Siadi Ndrawati senajan torandhat tak aturake mestinipun kakang aturake nggonipun kakang tetinju marang kararjaning Yayi Kresna kuwi wis mau sadurungipun kakang suwan mrene. Inggih. Yo. Nanging ana rasa sartana wigati ingkang tan bangkit pinambeng. Dadi gegembolaning rasa arasanipun kakang ingkang wis tak gelar, tak gulung, tak petung, tak petang. Aturingipun kakang iki kira-kira bakal kanggep luput apa ora dening Yayi Prabu Kresna. Katitik pun kakang kuwi najanta tinemu werda, nanging pun kakang wedi yen to ngasi mengko pun kakang kena siku dendhaning dewa. Jur nyatane apa? Yayi Kresna kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Mula yen to nganti aku kuwi ndhisiki marang keparenging dewa, pun kakang wedi kena welak ing Jawata. Yen to ora tak aturake kok malah mung dadi penyakit. Nyatane kabeh iki mung dadi gegembolan rasa sarta gegembolaning nalar. Merga lara-lara laraning raga kuwi gumantung saka nalar. Yen to nalar kuwi tansah digunakake kanggo mikir sing becik-becik, yen to nalar kuwi wening. Yen to pikirane kuwi resik, ragane mesti ya bakal waras. Inggih. Kosok balene. Yen to pikiran kuwi kebak perkara ingkang saru, kuwi malah mung ngrusak raga. Inggih, leres menika Koko Prabu leres. Iya. Mula kepeksa pun kakang kudu matur ana ngersane Yayi Kresna senajan tomboh mengko dewa nganggepun kakang iki dhisik keparenging dewa apa kepiye? Aku ora gagas. Mergo iki wigatiku pribadi. Perkara kena saru siku ning dewa kuwi mengko urusanku karo sing gawe urip. Inggih. Ya. Menapa ingkang badhe paduka ngendikaken? Ha iki ngene. Bloko Suta Kresna. Telung candra kepungkur pun kakang iki nampa sasmitaning para Jawata lumantar pasumenan. Nalika semana dewa ngendika marang pun kakang. Wanter sabdaning dewa liwat ana ing marganing pasumenan nalika semana aku didhawuhi supayane nggayuh kanugrahan. Inggih. Kanugrahan menapa? Engko sik. Dewa paring dawuh yen to pun kakang kudu nggayuh kanugrahan. Wondene kanugrahan kuwi mau mapane ana ing Astana Gada Madana. Monggo ana ing Astana Gada Madana kuwi papan pesanggraning para leluhur Turas Getih Mandura, kelebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Ya wong tuaku ya Sudarmamu sinarekake mapan ana ing Astana Gada Madana. Mula ora aneh yen to pun kakang ngantuk sasmita kanggo ya mangkono. Merga ngene. Pun kakang iki kalebu putra pambayon saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna, sasmita saka para dewa sing tak tampa lumantar pasumenan iki mau bakal tak kanjake marang ngersane Yayi Prabu Ndrawati.
bakal tak tanjaken ngersane Yayi Prabu Kresna. Kepiye? Munggo pamrayogamu lan kepiye munggo iku pratikelmu, Yayi. Nuwun sewu, Koko Prabu. Piye? Menapa para Jawata ingkang paring sasmita dhateng arsa paduka menika kula merdekaken kanugrahan menika wau sinebat menapa lan wujudipun menapa wanter kabar utawa sasmita utawa wangsit sing tak tampa cetha sabdaning dewa ingkang lumantar jroning pasumpenan iki mau Kresna yen to dina sakmengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran Wahyu Purba Sejati mula ngene sajejumlek urip ning alam padang Baladewa kuwi urung tau kok sing jeneng gaya suwijining wahyu. Mula gandeng sasmita sing tak tampa iki mratelakake yen to Baladewa kudu gaya wahyu, mula iki isa ora isa. Saguh ora saguh Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula Kresna gandeng sira Yayi Prabu Ndrawati kuwi nalindra ingkang wasis ing samu barang lir. Aku tak njaluk tuntunan. Aku tuntunan supaya aku entuk wujuding wahyu Purba Sejati kuwi mau. Aku tuntunan Kresna. Dituntun nganti kaya mboten isa nemeti mawon. Utawa meneng iki kula menika niat kula nggih namung saur-saur manuk kemawon. Ya. Kowe mengko ya bakal entuk kanugrahan. Wah inggih syukur. Merga kowe kuwi uga turasing Mandura. Nggih, nggih. Nek isih uman, waduh. Ana terus mboten uman pripun. Mosok golek wahyu kedah teng warung Madura. Aja celemongan, mboten Yayi Mas, mboten. Aku njaluk dawuhmu Kresna. Koko Prabu. Piye? Lah kok gathuk kalian menapa ingkang kula tampi? Lan gathuk kalian menapa ingkang kula raosaken. Piye? Ana perkara apa? Kawuning ana Koko Prabu. Sabtu ari kapengkering kang rayi Ndwaraka menika ugi nampi sasmitaning dewa. Wela dalak wela. Ayo jagat pangestu Ngurwaya Bathara jagat. Isine padha marang apa sing tak tampa. Nggih, tartentu mekaten. Wah, la edan-edan Kresna ya. Pun Kakang wis isa nampa. Pun Kakang wis isa ngrahita. Yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan iki, mbuh mengko lumantar adhiku ya adimu si Bratajaya. Ya si Sembadra. Utamanipun Kakang banjur si Adi Yayi Kresna sarta Kakang Udawa mengko iki bakal antuk kanugrahan. Ah, syukur lah ngaten rak kula uman. Ya. Mergo niki rak pun genah to sinuwun. Genah apane? Genah bilih ingkang nampi sasmita menika turasing Mandura inggih paduka kalian sinuwun Ndrawati. Lah kula menika rak ugi klebet turas Mandura. Iya. Mengke kula badhe pikantuk kanugrahan peranganipun Wahyu Purba Sejati. Iya. Ning aku takon karo kowe Kakang Udawa, kados pundi? Apa kowe uga nampa sasmita ingkang padha ingkang kaya tak rasake, ingkang tak tampa, apa dene ingkang ditampa dening Yayi Prabu Kresna? Apa kowe entuk? Mboten. Waduh, pripun nek mboten entuk niku ra? Pun kula nunut panjenengan mawon pun mengke gampil. Kula pokoke melu rombongan wong kula niku pun saben senajan to kula sing ndamel jadwal ning nggih kula dikirimi jadwale. Sapa kuwi? Paijo nika. Mboten napa-napa kula tak nunut mawon mengke. Kakang Udawa wonten dawuh. Wong arep nggayuh kanugrahan mono kudu semeleh rasane. Iya. Kanugrahan kuwi ora kena dijaluk, luwih-luwih kanthi srana peksa. Kanugrahan kuwi bakal tumedhak marang sapa wae kang resik lahir lan batine. Adoh saka panggawe cidra tansah cecaketan marang tumindak ingkang utama adiguna dudu. Kaya adiguna iki. Wingi teng Tangerang niku ngoten kaya Koko Prabu. Piye? Lajeng kula nyuwun iguh pamrayogi. Katitik saderengipun kula nampi rawuh paduka menika
kula ugi sampun rembugan tetarusan kelan kadang kula inggih pun Yayi Sembadra. Wa sing rembug, iya wa sing rembat. Yayi Bratajaya menika ugi pikantuk sasmitaning dewa tanpa benten, tanpa beda kados dene sasmita ingkang kula lan paduka tampi Koko Prabu. Walah dalah. Ayo Kresna ya. Ya. Banjur aku njaluk jlentre. Wahyu purba sejati kuwi apa? Mergo ngene. Dewa kuwi ora nuduhake wahyu purba sejati kuwi ana pira lan apa wujude. Jawata ora paring dawuh. Kula sagah matur nanging kula mboten wantun lho. Sebabe menawi kula ngantos matur peranganipun wahyu purba sejati ingkang kula tampi lumantar wangsiting Jawata lajeng atur kula pun tampi dening paduka Kanjeng Koko Prabu mangke wonten tetembungan ugi ingkang wonten ngarani bilih kebo nusu gudel. Nek kebone gelem nusu gudele ya gelem disusuhe ora apa-apa. Wong ki sing penting mung arai pangudine Kresna. Lho la nggih, lho la iya. Mung ari kowe karo aku ki sarujuk apa ora? Kowe karo aku ki mathuk apa ora? Angen-angenku karo angen-angening si Adi Kresna kuwi gathuk apa ora? Nek kula gathuk, sembuh. Kowe arep gathuk ora gathuk sakarmu. Nggih. Wah. Mau disembah saiki diunek-unekke wis. Apa kelakon mulih bali isah-isah. Dawuh Kresna, dawuh. Matura. Jlentrehna wahyu purba sejati kuwi apa wae? Kuwi apa? Ana pira yen to pancen ana akeh? Inggih, inggih. Kepareng kula badhe matur ampun sora-sora anggenipun ngendika. Ya. Nggih. Wah, gumun aku. Angger kon rada lirih kok malah bengok. Mekaten Koko Prabu miturut wetanganipun ingkang raying Ndrawati sepisan purba sejati menika estunipun wonten sekawan werni. Ana papat. Inggih. Katindakna mring prasasana. Ana papat pirangane apa wae? Iya sepisan ingkang sinebut cahyaning rat. Angka kalih ingkang pun westani reksakaning rat. Angka 3 wembaning rat. Lan angka sekawan yuwananing rat. Papat sepisan cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, lan yuwananing rat kuwi jlentreh apa wae? Inggih sepisan. Cahyaning rat menika wahyuning ratu. Dados sinten ingkang kedunungan cahyaning rat menika sakmangke badhe pinardawa kamulyanipun sak tedhak turunipun sakmangke badhe dados Nalendra. Oh ngono. Iya. Lajeng ingkang angka kalih wimbaning rat. Menika wahyu baboning Nalendra. Menika ingkang kedah nampi inggih wanita awit ing kanugrahan menika sampun sinebat. Inggih menika wahyu baboning Nalendra teges wanita menika ingkang mangke badhe ngandhut dhateng tulasing Nalendra menika wonten ing Nuswa Jawi. Lajeng reksakaning rat. Menika awerdinipun Wahyu Patih. Dados sinten ingkang kedunungan Wahyu Patih menika benjang turasipun badhe dados wrangkanata wonten ing Nuswa Jawi. Tegesipun nurunaken patih wonten ing Nuswa Jawi menika. Lajeng ing pungkasan ingkang winastan yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Wahyu Wadat menika kula nuwun sewu. Sinten kemawon ingkang kedunungan Wahyu Wadat utawi yuwananing rat menika kula wau menawi Nalendra kakung boten saged nggadahi garwa langkung saking setunggal. Kresna, kula wonten dawuh. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Lho, liripun menapa? Wahyu menika kanugrahan menika inggih gumantung kanugrahanipun badhe manjing dhateng sinten. Aten aku ora iso gleleng mengko. Aku ki ratu Pilabara garwa Prameswari kuwi luwih saka siji. Si Hadi Kresna wae telu. Mosok aku mung siji. Awi terima-terimake wong panjenengan menika setunggal kemawon teng kraton isah-isah kok.
Ajeng 3, ajeng sekawan niku ambek nggih. Mikir jengkolmu kuwi. Nggih. Ambek nggih sabar. Ora iso. Perkara garwa kuwi ora iso. Diubak-ubak nggih. Ngestaken dalu. Ya Kresna aku nampa, umpama entuk kuwi nampa ora apa-apa. Aku ki metung karo tenaga, ya tenaga lahir ya tenaga batin kuwi tak petung. Inggih menika prayogi leres mangandika Paduka. Ya sabanjure piye? Laku nggone bakal gayuh kanugrahan iki sabanjure piye aku mung pasrah ngersaning Siadi. Koko Prabu. Piye? Gandeng sampun wonten trontong-trontong seneng pepadang ing badhe nampi wahyu purba sejati menika inggih sepisan Paduka. Angka kalih ingkang raying Ndarawati lan ingkang angka 3 sakmangke Yayi Bratajaya inggih pun lara ireng. Prayoganipun kula Paduka kaliyan Yayi lara ireng pun kanthi ambudidaya nggayuh wahyu purba sejati. Idak-idak netra katrimaning gesang kula lan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lan sakmangke sampun ngantos sedaya sami lirwing kewajiban karonten kanugrahan menika kedah wening lair lan batosipun ingkang badhe pun panjingi wahyu menika. Supados wahyu badhe jenak pramila kula suwun Koko Prabu. Paduka kula aturi nebihi perkawis-perkawis ingkang sakmangke keduga badhe damel ngrisak ing kawontenan diri pribadi kula Paduka menapa dene Yayi Bratajaya. Kula suwun sarujuk Koko Prabu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing sang katriku long katriku mulung mangrompaking wadya korda kurore kagire-gire didemadaning pasewakan negaring Ndarawati. Nalika semanten ron-ronan datana ingkang obah samirana datana mampah. Sangka gang perbawaning Sang Nata Prabu Baladewa ingkang kagiat nampi pangandikanira ingkang rayi Dwaraka. Nalika semanten Gyati nampi lair turusing batos mewah sajuga sarujuk kalan merupi ingkang den dawuhaken dening Kang Rayi Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten dadosaken kanyut kang minangka warju. Kanyut jaring waku aganten warju jaring wakeca. Nginanga durung abang ida durung manjing dasaring pertala. Kasaru gegering jaba piyak ngarsa tangkeping mrika maseban bono amuk apa to kang dadi darunane lombo. Ora ana macan apa dri gajeng ing medhun saka wandilan. Kejawi amung Sawaning Nalendra saking tlatah sabrang Galea kaya barongan tinanggap akar kaget kang samya mulat. Aja kokean kuwi. Run
arom arom awane ngolari sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bale lumut ambrek kanggang awit dencengan Niwang Agung mugi ngayomi marang praja negaring Durawati sakisinipun nun mangke Koko Prabu Baladewa Yayi Kresna kepiye siadi nimbali marang pun Kakang nyuwun pangapunten dereng wetawis dangu sarta dereng ngantos paripurna anggen kula pirembagan kalian paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa malah sak mangke negari Ndrawati nampi rawuhipun menawi kula titik saking busananipun ingkang sarwi prada mas menika Nalendra saking tlatah Sabrang Koko Prabu waladal wedapi Kresna gawe pengiram-iram inggih ngatasi ratu awake ming siji kok suwenge 5 lho kupinge ming 2 suwenge ngisor dhuwur kiwa tengen nggone kabeh mbok bilih menika piantun serep Kresna wonten timbalana sawaning ratu iki kanthi becik aja ngasih gawe gelaning ati inggih sebab apa tak kira iki dudu ratu damen-damen mergo yen to ngasih iki mengko ratu srawunge apik marang ngersaning Siadya putripun Kakang mesti bakal nuwuhake kabecikan lan katentreman tumrapun Kakang lan Siadi sak kadang kadian Durawati putri Mandura. Mekaten. Yo. Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang sekeca kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun mangke kisana. Sampun nginten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Ya bandhaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Isiwun. Sewu Lepati Agung mangaksami atur kula ngadhep wonten ngarsa Paduka Gusti kula njeng sinuwun. Prabu Duryudana. Wah, kleru iki. Sajak nonton wayang ming limbukan ya iki. Bar limbukan mulih wis. Sanes Prabu Duryudana. Lah sinten? Prabu Ipung.
kula pun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nggih niku Prabu Kresna. Paduka menika kala wau ngendika bilih kula Prabu Duryudana. Salah sing bener Prabu Kresna. Wah. Ngeyele ora jamak-jamak. Ngeyel kok ora ngeyel ora sugih. Ketitik kula menika sampun saged dados kontraktor wonten negari kula menika. Dados mayang menika kula menika nggih sampingan, ngoten. Nggih, nggih. Etan umuk tenan iki sugih tenan iki Kresna. Iki sugih tenan. Srawung ana becik, srawung ana becik. Inggih kok Prabu. Yo, ben pun Kakang ketularan sugih. Inggih. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun Prabu Kresna. Inggih. Saderengipun pitepangan langkung-langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Inggih, kula tampi dawah sami-sami. Salajengipun wohe ngajeng Paduka paring dawuh, kula sinten jejuluk kula saking negari pundi? Menawi kula nalindra pundi? Menawi Paduka sudi mestani dhateng jasad kula tanpa werni kula nalindra ing negari Pulo Gedhah Kencana. Wondene jejuluk kula pun Prabu Setigrat. Prabu Setigrat nalindring Pulo Gedhah Kencana. Nggih. Nuwun sewu nembe saweg sepisan menika midhanget. Jejuluk Setigrat menika menapa wonten jlentrahipun? Wonten. Lajeng menapa jlentrahipun? Setigrat menika dumadi saking 3 tembung. Sepisan seti menika teges setiti. Ger menika pager. Lajeng kepuasan at utawi ate menika akhire tuntas. Menawa jlentrehake setiti anggenipun melumpat pager akhire tuntas le maling karang pegawean kula menika maling. Lah mila saking mriku kula dipun paringi jejuluk Hendrik. Kok saged Hendrik nika lho ngono. Setiti anggenipun melumpat pager akhiripun tuntas anggenipun maling. Kok saged Hendrik sanes Setigrat Hendrik menika ingkang mulas kula menika Hendrik inggih menengo pung engko ora tak bayar inggih sinuwun Prabu Setigrat inggih nuwun sewu salajengipun saderengipun kula matur Nalindra Tukmis ingkang lenggah teng mburi kula niki sinten? Nuwun sewu menika kadang kula Werda Nalindring Mandura sinuwun Prabu Baladewa. Wajian. Napa nggih drene? Inggih menika kadang kula Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Nggih niki Nalindra sing kondang galak. Inggih. Kondang galak niku mboten kok ateges galak le merantasi karya. Ning saderenge pilihan dados ratu dheweke niki galak janji arep mbangun iki janji arep mbangun kuwi nyatane mbasan dadi ratu lali kabeh sing diucapake niki Prabu Baladewa niki kok gek kowe apa jenengan kok ora ora apa to guyon sinuwun guyon maton padake bagya guyon maton nggih kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Baladewa tak tampa pangestuku tampanana Setigrat sampun sanget anggen kula pundi nuwun sewu sinuwun Prabu Setigrat nggih wonten timbalan sampun ngantos kanggep kula lancang jernyata kula Nalindring Drawati keparengipun kula matur ngantos mekaten menika estining tekad kula badhe nyuwun dawuh paduka anggenipun rawuh wonten praja negaring Dwaraka menika wonten wigatos menapa lan darunanipun menapa ingkang dadosaken sabab paduka sinuwun Prabu Setigrat rawuh wonten paraja negari ing Ndrawati. Lah menawi menika nuwun pangapunten. Kula mboten saged matur. Awit sowan kula wonten mriki menika namung badhe ngaturaken wujuding nawala. Wigatos kula menika kula aturaken wonten saklebeting nawala. Awit menapa? Saru dinulu menawi dipun pidhangetaken dening piyai kathah. Saru dinulu menawi dipun mangertosi dening sakathahing para lenggah.
pramila kula badhe atur nawala kula pisungsungaken wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna Indrawati kula aturi anyurasa nawala menika sinuwun menawi mekaten monggo kula aturi maringaken punang nawala dhateng ing abdipun Indrawati Sinuhun Prabu Setigerat Majeng Siti Gong Siti Tanaya Mijil tukanira Sang Narapati nalika semanten tinampi punang nawala saking Sang Prabu Setigerat dening Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten nawala urut sinurasa sawiji mbaka sawiji ngantos telas tulising nawala nalika semanten dadi kagat kadra kasan Tyasira Nata Ndrawati nyumurupi surasaning nawala ingkang sajak damel bingung raos ing manah nalika semanten ya kagiat kadrogasan kagiat risang kapirangu ngre nanggul kinempet kaempet dosang retnaning bawana Kresna kula wonten dawuh Koko Prabu Baladewa ora kesik tak waspadake mbasan Siadi nampa nawala saka Prabu Setigerat tak sawang Siadi lah kok dadi mbranang pasuryane ning apa surasane nawala piye Jlentrehna aku tak krungu iki Koko Prabu kula badhe matur kula mboten duka nanging kula namung kagiat kemawon teka wonten alendra ingkang wantun tetek lair lan batosipun piye surasaning nawala piye ih kepareng matur nanging paduka sampun ngantos duka ora yen to kuwi becik aku ora arep nesu nanging yen to kuwi ngembet marang karajaning Praja Negara Ndrawati gedene Mandura gedene kawulamu pun kakang bakal pasang pager betis ih Jlentrehna isurasaning nawala kula aturi midhangetaken Koko Prabu surasaning nawala piyambakipun inggih Prabu Setigerat menika dipun utus dening Ratu Gustinipun ingkang jejulukipun Prabu Godayetma saperlu ambayongi dhateng kadang kula inggih kadang paduka pun Yayi Lara Ireng inggih pun Bratajaya inggih pun Sembadra arsa dipun dhaup kaliyan pun Prabu Godayetma inggih Ratu Gustinipun Prabu Setigerat menika wanti-wanti sanggenipun Prabu Godayetma ngancam dhateng kawontenan Praja Negari Ndrawati menawi ngantos Bratajaya mboten dipun pasrahaken binayong dening Prabu Setigerat dinaup kaliyan pun Prabu Godayetma wanti-wantinipun Negari Ndrawati badhe pun damel bumi angus iblis lanat wah edian drohon menungsa golek perkara wah Sri Baladewa sasat yuta kacipuhan tedas gaman kabedhil mimis ngajur karnanira mangsa Kya mlajara mutra-mutra Kya mlajara mutra-mutra
Hei, Setigrat. Nuwun sewu. Mboten pangling sinuwun Prabu Baladewa ingkang majeng. Sajak badhe paring dawuh saha wangsulan nawala ingkang kula aturaken. Yo. Aku tak takon karo kowe. Iki kados pundi? Maju. Nggih. Kula badhe midhangetaken. Aku tak takon karo kowe, kados pundi? Nggonmu ngaturake nawala, nggonmu masrahke nawala ngersane Yayi Prabu Kresna iki mau, nawala nalika kowe mlaku ning dalan kok suwek dluwange apa ora? Nuwun sewu. Dipun suwek dluwangipun mriku. Wah, ratu goblok. Kowe iku ora mudeng sasmita. Tegese disuwek dluwange kuwi tok buka isining nawala terus mbok waca ngono ora? Oh, mboten bagus. Bagus. Teges kowe lahir batin, kowe tanggung jawab karo ratumu sing jeneng Prabu Godayitma. Lho. Kula menika Nalendra telukan ingkang setya bekti marang ratu Gusti kula. Bener. Nanging kowe ora sandadak api-api ora weruh. Kowe ora sandadak api-api ora ngerti. Anane aku mene wangsulan aku bengok kaya ngene iki mergo aku nesu karo dapurmu. Lho. Luput kula napa? Dosa kula napa? Luputmu kowe drohon. Lho. Sebabipun menapa kula kok drohon? Kowe ngerti ora? Kados pundi? Isining nawala kadangku Bratajaya arep diboyong karo kowe. Kowe diutus kon boyong Sembadra. Kowe diutus kon boyong Sembadra ning negarane ratu Gustimu, nggone Prabu Godayitma. Kuwi arep dirabi. Yen ta iki mengko ngasi Bratajaya ora diwenehke karo dapurmu. Negara Ndrawati arep dibumi angus karo Prabu Godayitma. Bener apa ora? Jaja muntap lirik nentap duka yayasinipi. Jaja bang mawinga-winga yen sinabet marang sagedheng. Lante panggrahi tamu Prabu Baladewa. Yo, tak ajangi jembar. Saiki tak buka lorengku, tak buka gedhanku. Anane aku sowan mrene iki aku ora arep gawe becik. Anane aku sowan mrene iki ora arep gawe perkara apik. Ning manjan wis tak niati. Negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Mbok kira aku muni nek aku ora ngerti surasaning nawala, mbok kira kuwi aturku tenanan. Ora. Itu tenan iki. Mbok kira dagik-dagik aturku iki mau tenan. Gak. Gak babar pisan ora. Panjen wis tak ajangi jembaranane aku tekan kene iki arep gawe kisruh. Mergo aku arep nyoba sing jenenge Prabu Kresna ki jare titih Sang Hyang Bathara Wisnu, jare ndek senjata cakra, jare ndek pusaka ampuh. Kepasan ning sampeyan. Sampeyan ki jare ratu sing kondang galake, sampeyan ki ratu sing kondang wengise. Ndek pusaka jenenge Nenggala. Cangkeman. Iblis lan prusara tatanan lakon nantang perkara. Hei, santri Michael Myers, Drohon. Strayoli bintang laut menungso ratakan. Hei, Koko Prabu. Wah, piye iki Kresna piye?
gelung mangruk mining cakra kumitir mijil saking asta mintonaken dewe kramanira oh Koko Prabu piye wah jan muntap atiku walah edan piye iki Kresna piye perkara kaya ngene iki kepiye nuwun sewu tiyang Jawi menika kedah ngugemi tembung aja gumunan aja kagetan sarta aja aleman menika kedah dipun ugemi ya aleman Baladewa asem ki walah edan Kresna di ngapura ya yayi inggih paduka menika menawi menggalih utawi menawi ndadaki perkawis kok kanthi rasa pangrasa ingkang kados mekaten menika kula wau tundhanipun malah mboten becik paduka piyambak ingkang kewirangan. Heeh, wirang aku. Walah edan. Ning aja tok pambengi. Ratu kaya tak tigas janggane Ratu Drun kae. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Paduka menika rawuh wonten pundi? Ning negaramu, negari pundi? Ndorowati. Sopo nyampar gelas ya? Ora nyawang iki. Wani karo Baladewa. Rumangsane apa? Nuwun sewu. Dugi pundi wae? Mbah. Ngomong-ngomong dhewe lali dhewe. Paduka menika rawuh wonten praja negari Ndrawati. Menika wonten negaranipun ingkang rayi. Sami kemawon paduka menika mara dayoh mara tamu. Heeh. Banjur lah kula suwun gandeng negari Ndrawati menika ugi nggadahi pernatan hukum wonten senopati wonten patih utaminipun wonten Nalendra inggih kula. Menawi kula dereng dawuh kalian nayaka kula, kalian patih kula, kalian senopati kula senajan ta wonten perkawis negari Ndrawati ketekan dahuru mayuta-yuta cacahipun nggih menawi kula dereng dawuh sampun ngantos wonten ingkang ngumrembyahaken asta njumangkaken suku. Nek kaya ngene iki sampun. Lah mbok inggih. Wah, ora iso. Ah inggih kula saged menawi paduka mboten saged kula saged ingkang bakunipun kula saged. Ngono to Kakang Udawa. Ayo. Kula kalian paduka menika plek. Plek ki apa? Caket. Cerak. Sangka cerak ya nggih plek. Kowe iki setya bekti marang aku. Sesuk tak unggahke bayarmu matur nuwun. Ya mung aku njaluk ya Kakang. Ngados pundi? Nek pasewakan ki mbok ya le mbucal angin kuwi disuda. Kraton ambune breng-brengan. Nggih, sinuwun ngestaken ndam. Ngenjing kula subale ngangge semen. Koko Prabu, piye? Sampun. Kula suwun paduka kaliyan kula menika menggalih babakan kanugrahan kemawon. Menawi perkawis ratu menika kula wau cekap kadang kula sencaki kemawon ingkang sampun merantasi. Ya wis nek ngono nek wis tok pasrahke Senopati, sencaki wis tok pasrahi tanggung jawab, aku mundur, aku manut. Mung kari mikir kepiye nggone bakal ngandi Sembadra ya Bratajaya sowan ning Astana Gadamadana. Menika ingkang langkung wigati. Setyaki, wonten dawuh. Tak jaluk ratu kae mau undurna. Keparengipun. Nanging tak jaluk aja ngaji ana tetesing ludira. Oncating nyawa ya Setyaki. Ngestaken dawuh, benjang menapa kabidalaken. Marata Dyaki tak paringi purba wasesa dina sakmengko budala. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Udawa semono uga. Bubarna kang padha seba ingsun kundur ngedhaton nono ngestaken dawuh sinuwun Koko Prabu monggo kula kanthi kembul bujana Andrawina wonten salebeting kedhaton negari ing Dwaraka. Ayo tak kanthi Kresna.
Purnagati ning mananggilan. Arsa sang nata kundur angedhaton jlok saking damparang kencana kinabit gamparan gading. Kadharaken sang jaring meromban jadi mangga ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Katurunan saking Mandra tindaknya sang Sri Naranata. Yaya Jawata kairing Widodara Widodari.